Bapa penemban Bima Suci, kula pun karung kala sungkem kula mugi kunjuk. Wah, kowe sing gawe rusak kayangan. Iki dina Werkudara dadi jagone dewa. Wah! Dumapur mangawur-awurahan pengaran ngajur kong maguru kangsa tetekat dia butuh Wer panjriting Ranggesti kata ingkang bojo layu sabit weladalah wong satru cilik bungkik kakek menteleng ripate Bringose saka sisih grugat-grugat sapa iki? Tambuh lawan aku Cantrik Ngarga Kirasa. Cantrik Setyaki yang dadi aranku. Cantrik Setyaki dasar Maranata. Rantak-rantak barisan so ngendi lek nomripatku jer gopopo. Mburi saka dandang mangure. Kekeseting Kanjeng Ibu Bathari Pramuni salukat katut barat sing dadi aranku. Nggih, sing jenenge Bima Suci ndi? Begawan Bima Suci sing panuh pani cuman toko madhep pendeta Sukurjara Tunda kon maju rene. Kon nekuk dengkul nyembah delamaan kowe wedine ora gelem nyembah marang salukat katut barat. Kelakon bondo tangane srimpung sing ngene tugel gulune. Bisa nugel gulune penemban Bima Suci Waton bisa ngelangkai banggene sencaki candak sabengi rembangan remuk rempu dadi rempon wis candak.
sebelake dadamu sliae. Wah, dodot ndi dodot. Op, ah. Disebul parat mati ya. Waduh. On, oi, candang wet. Hohat, wedian. Wet. Wet. Mangkalan berpate barat. Anda what? Ayo tapi yo. Mencolong ke buantet parang. Sampluk lodo mudar kowe. Hei. Oh. Ayo, mau yang di kowe. Sabet godo mudar kowe. Wet lho, wet. Woi. Waduh mati aku. Kian. Oh, wet. Oh, wet. What? No.
mundur. Munyuk putih sing jeneng Anoman kowe. Canda tak rica dadi apa kowe monyet. Kakekane bladhek kolak ngidoni. Wis cengengesan. Yo. Awas kowe nyuk-munyuk. Rame gak candak kowe nyet ngono. Karunaning kasose wong wilahing sekaring bawana langgeng Yayi Batari Permuni kepianggo jeneng itu nutus supaya ngrangket si Werkudara bat Bapak kula Bathara Guru kula nyuwun duka ingkang kathah dereng ngantos pinanggih kelawan began Bima Suci jebul dinenipun para cantrik-cantrik arga kelasa dados klilip dados pepalang lamahipun madya bala dandang mangure kula nyuwun duka ingkang kathah dereng saged nyuwanaken Werkudara Dawa kula sumingkira tak rangkete dhewe Bima Suci. Werkudara ulun Bathara Guru Ratu ning Jawata ing Suralaya ulun wirang lamun ta kalah Prabawa kelawan jeneng kita
mula kang sawa wis ngrupa haya kaget kena jaring Jala Sutra ora iso bak jegurke kawah Candra Dimungka. Samaramareng soksma Sinuksmaya Inayeng asapi sinimpen Tolang ing kalbu
pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyu Toko apa dene kuwe mbilung aja kaget tak timbali sowan ana kedaton parang kencana kene ya Gong. Sing mboten kaget niku sinten? Pancine ndungkap Madyaratri kula kalian mbilung dipun timbali semu beneh lan adat saben wonten menapa sinuwun? Nggih, Bos. Niki semu enten wigati kaya darurat. Meh jam kalih dipun timbali enten apa ya, Bos? Toko karo bilung nggih wonten dawuh. Dawuh. Panjenengan ingsun Nalendra parang kencana Prabu Karungkala wiwit biyen mula sing momong kowe Toko karo bilung. Mula iki ana perkara kang wigati sing takjak rembugan ya mung kowe saklara Toko. Nggih. Syukur bagi sewu lamun tapa duka niku maksih kelingan yen sing ngopeni sampean wiwit cilik niku kula kalian bilung. Ya lho. Heeh. Cilike Sinun Prabu Karungkala iki jan bedike nakale ranjamak ya, Kak. Oh iya. Senengane ning pasar njupuk-njupuk apa-apa ora gelem tuku. Bareng gedhe, Bareng gedhe iki anggere ana cah wadon ayu iki mesti disenengi. ngono. Ya jenenge wong duwe panguwasa. Wonten wigatos menapa sinuwun? Toko nuwun. Aku sakjroné dadi ratu ana parang kencana kuwi. Aku duweni watak adigan, adigung, adiguna. Tegese banter seneng lancangi, dhuwur seneng ngungkuli, landhep seneng natoni kuwi sing dadi watakku. Sapa sira sapa ingsun? Agungku nyekel panguwasa ana parang kencana bondo donya pirang-pirang tak entekke kanggo kebutuhan pribadi. Nadyan to para kawulaku padha nandhang keserakat, kawulaku padha melarat ning aku ora peduli wis ben. Melarat-melarat dhewe, kira-kira dhewe. Bakune aku mangan bondo negara uripku kepenak. Ning aku ngrumangsani saya tuwa kok. Lajeng kersa paduka Sing Prabu Karungkala. Aku ngrumangsani duwe dosa gedhe kok. Jebul tinemune tumindakku kang adiku ngadiguna mangan bondo negara kuwi kleru. Pun kleru ket biyen. Wong sing jenenge korupsi niku kleru ngoten. Mula pranatan teng negara parang kencana niku kudu digenahke ngoten. Mula ampun sok alim. Mangan sate kirik haram, korupsi halal. Ah, ampun ngoten niku. Nek kleru ya diomongke kleru, nek haram halal. Ditawani rica-rica kirik haram. Barang ana duit negara dilek dhewe. Kuwi lak biyen. Ya, Mula kuwi aku saiki tobat kok. Aku tak takon karo kowe. Besok yen aku mati, aku apa iso munggah kanirwanan? Besok yen aku mati, apa iso sampurna patiku antuk kasuwargan jati? Plong lega rasane ngati kula. Semunipun Paduka Sing Prabu Karungkala pun eling iso mbedakake ndi sing bener, ndi sing luput. Aku takon karo kowe Wangsulana, dosaku kira-kira diapura karo sing gawe urip ora? Pun kula jamin diapura. Ya lho. Merga napa? Gusti niku Maha Pangapura.
Najan to dosa sampeyan pitung gunung tumpuk undung yen temen tulus saka jero ati nyuwun ngapura tertentu Gusti paring pangapura awit Gusti niku maha pangapura. aku diapura nggih besok aku yen mati iso mati sampurna banjur manjing kanirwanan kasuwargan apa ora pun to bakune tumindak sing sae tumindak sing becik ora usah ngrebug perkara swarga neraka niku urusane sing Gusti Allah ya lho ngibadah napa kemawon niku ampun digolek diniati golek ganjaran golek swarga niku wis ora wenange menungsa sing baku golek rahmate sing gawe urip ridhone sing gawe urip ngoten nggih pun to waton Paduka Sin Prabu Karangkala tobat ora korupsi ora tumindak adikang adiguna nyuwun ngapura tertentu Gusti badhe parang ngapura ngoten to pun wis wong ibadah tumindak becik niku ora ben munggah swarga niku mboten niku bagiane sing gawe urip sing bagi sing baku tumindak teng alam donya niku becik kalih sinten kemawon ngibadah manut jalure dhewe-dhewe perkara swarga neraka niku pasrah karo sing gawe urip kepepete besok dijugurke neraka niku mboten masalah ngoten ya lho waton golek ridhone sing gawe urip mau dijugurke neraka niku insyaallah geni neraka nggih mboten panas wong cedhak karo sing gawe urip ya lho aku kudu kepiye kok nun aku kudu kepiye ngaji ngoten ngaji sanate men cetha kreteke atiku aku bakal golek pangruwatan supaya uripku sampurna temah patiku sampurna cocok banjur sing iso nyampurnake patiku sapa kula niku krungu kabar sumebar pawarta sampun warata ing pertapan Ngarga Kelasa wonten Brahmana linuwih kang peparab Begawan Bima Suci. Begawan Bima Suci niku kondhangipun ngudalaken kawruh panunggal sangkan paraning dumadi. Niku medhar kawruh sastra Jendra Hayuningrat palipurnaning wangsit nggih tulising Gusti kang dumunung ing sanubarine manungsa sak jerone kulit sak jabane daging niku hebat to niku kowe ngerti dalane pertapan Narga Wirasa ngerti mawon kula nek angon jaman biyen karo mbilung tekan kono ya lho karo nyalang ya ayo yen kowe ngerti dalane Narga Wirasa mula aku suwanke ana ngarsane Begawan Bima Suci aku bakal nebus dosaku aku bakal nyuwun ruwat karo Begawan Bima Suci
priya mangunggung kandungan rimang lirlena tanpa kanin yen tan tulus mengko tyahutama ladala iki kangaran pertapan Arga Kilasa ana wanara seta kang abyur sandhane ndalah satriya bagus wernane sapa tambuh lawan aku Hanuman aku Antasena lah kok ana buta ijen tanpa rowang tekan kene yen nyawang sandhangane kaya ratu iki wae iya ratu kok ora ana pengawale teko kene kok tanpa kantha lan kanthi tanpa kantha sepasi lan kanthi ampun digandeng ayo takoni Pak De buta ngendi iki apa buta kesasar apa piye ana wujude ngraseksa sapa iki aku Nalendra Parangkencana Prabu Karungkala apa bener ini pertapan Arga Kilasa iya dasar Puranyata pertapan Arga Kilasa ana wigati apa kowe teko papan kene aku bakal Purwita Meguru parang Begawan Bima Suci aku ngrumangsani dadi ratu kang reget akeh pakartiku kang tumindak dosa aku pengen ngebur dosa karo Bima Suci marake aku suwanca nang ngarsane Penemban Bima Suci kowe bakal Purwita Swita nang ngarsane Penemban Bima Suci iya Hanuman dasar Puranyata sumurupa aku ora goroh dina samengko guruku Begawan Bima Suci ora mapan ana pertapan kene banjur saiki papan ana ngendi diboyong para Jawata Penemban Bima Suci kanggep tumindak luput mula kena Jala Sutra jegurke Kawah Candra Dimuka yen pancen bakal Meguru lan Penemban Bima Suci samengko mapan ana Kawah Candra Dimuka wah ladala ora trima guruku Begawan Bima Suci wah disiksa dia mapan ana Kawah Candra Dimuka ayo dewa luwarana guruku Begawan Bima Suci Jaya kusuma asih mring kula Werkudara ulun nyun pangapura ya nggih ewa dene jeneng kita Datan Luput ulun pidana jroning Kawah Candra Dimuka aku mapan ana kene aku ora rumangsa dipidana apa jeneng kita ora ngrasake panasing Kawah Candra Dimuka babar wisan aku ora ngrasake rasa panas lan aku ora rumangsa disiksa mapan ngono kene wilahing sekaring bawana langgeng syukur bagi sewulan mengko kaya mangkono Werkudara kaki guru ana dawuh apa ulun nyuwun pangapura kok apura ya nggih ing atase Gusti wae maha pangapura kena apa aku ora ngapura lawan kaki guru ya tapura sing dadi kluputanmu ngaturke gunging panuwun prasajan wae ulun bakal nyuwun senjata pitulungan lawan jeneng kita nyuwun senjata pitulungan apa
iki dina ana pangamuking Ratu Parang Kencana Prabu Karangkala. Para dewa Durandara kasuring yuda. Jeneng kita bakal ulun wisuda dadi jagone dewa ngadepi Prabu Karangkala. Wah, kaki guru. Aku gelem dadi jagone dewa nanging ana syarate. Syarate apa? Iki dina wong tuaku isih mapan ana alam pangrantunan. Bapa Pandhu Dewanata udakara sewu dina kepungkur mancak kasedan jati. Werkudara anake lanang duweni tanggung jawab swargane wong tuwa gumantung marang anak. Aku sakut dadi jagone dewa lamun to Bapa Pandhu antuk kasuwargan Tundha Sanga. Ayo yasumala kinudrating jagat pinurba ing dewa. Wong tuwanira Pandhu Dewanata kalenggan samengko bakal kajunjung derajate mapan swarga Tundha Sanga. Werkudara pun Bapa Pandhu Dewanata ngaturke gunging panuwun marang jeneng sira ya nggih anakku bocah bagus. Lantaran jeneng sira pun Bapa Pandhu Dewanata kalenggan samengko antuk kaswargan Tundha Sanga matur nuwun marang pandongamu ya nggih cak bagus. Bapa Penemban Bima Suci, kula pun Karangkala sungkem kula mugi kunjuk. Wah, kowe sing gawe rusak kayangan. Iki dina Werkudara dadi jagone dewa.
sarung kala pun Kakang Dwarawati. Wah, jelitak tresna lawan jlamprok. Tanpa lakon iki muka Kyai Werkudara kaya sinengkake nggone ngunggahke kasuwargan marang wong tuamu. Kang Mas Werkudara Pengrayi Harjuna ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pami. Lantaran Kang Mas Werkudara Kanjeng Rama Pandhu Dewanata antuk kasuwargan Tundasana. Bergegek-gugek gemel-gemel sadulita. Semar nderek nyekseni Den biar padang tetrawangan lampan dalu menika Kang Rama Sinuwun Pandhu Dewanata santuk kasuwargan Tundasana. Mugi-mugi kanthi lampan menika dayanana swargi Bapa Suyana ben Tukiya antuka kasuwargan Tundasana. Kanthi lampan menika mugi-mugi keluarga ageng Busukatmi tansah manggih bagya mulya lair lan batine sedaya manggih slamet wilujeng rahayu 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 salamiya.